habis sholat sholat di Masjid Nabawi. Oke ya. Mantan manusia. Wae, doa awake dhewe. Heh. Kuwi dia nek sing keluar nek sing masuk piye iki? Ana bos, ana sing ngono. Kene keluar masuk ning kene. Oh, ana sih. Saya dengar bu, aku jarak gue kocok motor ireng. Ini ya naik ulap ya. Lo. Under. Selamat Jumat di Masjid Nabawi. Alhamdulillah. Rekan-rekanku,